ada Rizka Sarimi. Rizka Sarimi. Monggo Rizka Sarimi. Kok Sarimi iki sapa sing marani? Cacah lho. Iki penyanyi kaya singa rambutnya. Ya maklum, keterak angin. Ya gak. Numpak ledok kok rene mau. Iki jane buruh tani. Piye numpak ledok kuwi. Oh, ngono kuwi to. Iya, domongi kok makane dawul-dawul kabeh. Piye? Numpak ledok. Numpak ledok. Ya kan ngono to numpak ledok kok. Mas, ora. Oke. Terima kasih ya. Wah, aku lek ngono. Ini kita hadir di Dusun Kedung Celeng acara Agustusan. Iki lagune nyawis milya kono. Ya, ayo Gus, langsung Gus. Ya. Lilo. Wes kok, wes. Lah ngono sing wis ra dilah. Ya. Ya. Laras Raga Sambaya Laut Kidul. Ya, Dul. Lah, sumangga. Apa cah? Kayak situ. Gus? Piye? Karena Laut Kidul terkena bencana ditunda. Cuaca buruk. Wes. Ya. Bareng-bareng bersama Laras Raga Sambaya. Sadoseke. Yo. Bersama semuanya lagi. Suara ombak segoro laut kidul, eling sing biyen tarakon, ngucapke janji urip tekane mati, tapi mesti komplek jani. Barang ibu dan jenengi aku lupa dhewe, bayangke sliramu sing ning kene. Sesire pasir sing kasar, biyen nantang berlayar, saniki boten wonten kabar. Kencene pasar nantang bangker watu bareng, kancanian kumrame kenangan. Aku lakoni sawise kotinggal, sejauh rasane sepi. Amanku mikir lungguh ning pinggir pesisir, biyen janji sandaran terakhir. Yen ono waktu sedelo pengen ketemu dengan aku. Laras Raga Bareng-bareng bersama Laras Raga Sambaya. Kedung Celeng matur nuwun. Lam audio. Terima kasih.
lho ndak ajri iki. Iki jane anake sapa to kok pintere Rami? Lah joget to Kemate to mau. Kayak cah mendem tenan ya. Sing marahi sapa? Bapakmu, di bapakmu. Anake sapa lek Lucy? Bapak, jaluk sangu bapak nang nggen nyawer penyanyi. Apa neh to ki? Ndang, jogete wis penak.